kurang opo aku iki dadi wong priya. Kurang opo aku iki gonku tresno. Ning nyatane sliramu larani ati. Ati tak tuwa bisa ditambani. Ora bisa tak ngerti yen to wetu sliramu ecer-ecer wae. Andung tresno umbar nafsu sing asmara lali aku yen nyandeng wanita liya. Was mili sayang aku opo dheweke wis miliyo dadi bojoku opo bojone kula bali mung gawe gelang ning rasa rasa segera milih
kang jakane ing arsa miwahing pungkur tanam ing kanan kere sang gedek lampah nyo Langgame jumbuh larase dik timbali nembang nggih Pak nggih. Bantu kula kula rada gregesen Pak nyuwun sewu anggere wayah setoran nggih ngoten iki. Monggo disekecake Pak Lurah nyuwun sewu. Nggih leres nggih. Monggo Pak Lurah nggih. Oke. Oke, monggo Pak disekecake. Hayo njenengan tek rek men yo ngerti barang. Apa lo yo apa lo yo sapa sik gareng kok yo. Iya. Ayo.
no. Iya ditelaske wong ayu. Ditelaske. Ojok turu sore kaki kono timo ngelang-ngelang jaga nyangking pokor kencanane sampun piyasi banguan kilo cedas pundi ngatasi kitigo banguan kilarang banyu kok wah sopo iso ngecomber semono nyawang sopo wis duwe apa piye ayo bawa sik kaya isi ne tunggu tetulah sandang kelawan panganan mas no. Pangan tek panganan nih lo maksudnya panganannya kurang aku kan dek suruh ngintuk oh iya ya iku guys pakeyanipun wong melek sap bar narimo glung enek cathetane lho no. Terus mundi khusus besan jeng. Khusus besan nah, ini mohon maaf untuk yang di meja itu tertulis khusus besan untuk sumbangan di dua kali lipatkan hanya untuk sekedar mengingatkan untuk kotak sumbangan ada di depan situ kok wediku nek moro ngoyo-ngoyo madang ngoyo-ngoyo lali ra nyumbang lah niku tekor nggih Mas yo ya wis diaturke lamat muskaton tejane yen wong brangkatan mencurung aduh nyoto jenmiko berarti aduh lestari yo tari yo
nggih Kang Mas. Mbok menawi mangke saking Pacitan nenten ing Kasadana semanten monggo. Ndak usah tergesa-gesa pulang karena memang jauh perjalanannya, biar biar menep dulu pun kontrak-kontrakan loro. Tempat super kelinci wong. Nggih ra penak iki gene dadi. Iya to Mas. Oh iya, saking kesusu aku nganggo kathok njero malah kleru kathoke bojo. Ana kembangane apa ora ndoki Mas? Ngarepe molor-molor ini. Ya, muga-muga ya Nduk, omah-omah iki utawa urip iki antarané pikir karo rasa kudu mlaku bareng. Rasa iki mapan panariman, nek pikir iki ngonggo-nggo sarwa kurang. Mula Kang Saka kuwi aja ngebotke pikir enek sarwa kurang. Nggih. Duwe apan saja pengin pajiru, pajiru jek pengin Ferrari. Sok kamangka wong urip dicatah mobil sing luwih penak kena nggo slonjor. Apa Mas? Ambulan. Yo aja to. Plorok mati, plorok mati. Iya cok, masa bosok ngedungane mati. Wih umpomo. Piye itu san? Timo wai, jamku rego 100.000 karo jame koncoku rego 3 juta. Pada intinya sama, tetap pada waktunya tetap podo geser semenit rong menit lo sing trimo. Kaya kowe rupamu rapati ayo trimo. Iya iya Mas. Sindene yo ngono lak yo rada memper. Tola tolo ya. Sedil. Neng karo Darmini sing nang omah lah apa iki ya Mas? Karo Darmini sing nang omah. Ayo peragakan piye Darmini sing nang omah Mas? Ya nek apik ya memang apik kowe tak koni ning Setiakono. Eh alhamdulillah. Durung tau demenan karo wong liya. Nek sak ngertiku lho. Sangerti. Lah wong e nyekel HP apa ora ketoke? Hah? Nyekel HP apa ora? Ya nyekel. Lah, nek wayah jenengan nyebut gawe ngene iki mbekane OL terus apa ora? Online, ho-ho. Nah tanda-tanda Mas, Mas lengkap Mas. Tanda-tanda matamu ya. Curhat ini pengalaman. Nek bojoku ora mungkin. Ah sedil. Apa-apa ini wis tau ngelakoni ndelal. Eleh, nang maem kono lho. Pacane sarwa asri jroba separuh gandeng papat, yo sari ganti. Gekarane wong akrami tutup panda tutup rupa among hati pamit tane Dek Nur wong tresno ki ati pawitane mung bebrayan kuwi ya ra bondo ra rupa. Senajan to rupane iki ra pati kaya gareng iki ning nak tresnane tenan ya aja nganti mbok sia-siake ya Bang Ayu. Luput pisan kena pisangan yen kembang luwe kembang yen hangel hangel ka la ko tan kena tinumbas harato pokoknya konsol-konsol harusnya kena nabuh orang aku waton.
Heh alah. Lah nggih sok nganggo bablasen. Sok yo kebablasen barang. Yun 1000 wong menika isih Joko dadi sosok keblendroken. Ayo Mbak Ayu dianturke tembangipun Jumbo Swasana menika para tamu katemben dahar. Jumeneng sik rapopo. Oh nggih. Kene iki yo tanggoku dhewe. Tanggane dhewe dalan. Janur gunung berarti iki sosokan nggone tanggane. Mangga. Iseng kaya ngapa mangyatane Allah menika saking leladan Maja Mulya Nyai. Saking Sragen kulon warga geng Ibu Siti Munatun, Bu Aja Siti Munatun. Wah, jan yo. Nggih, menika sugeng midhangetaken Arseka campursari Mas Seko Ploro. Iki cah sing dito aku ning Kabupaten Cekro iki. Bocah iki sing ndi? Kuwi lho Mas Sik. Oh, teng griyane kok. Lah niku sing nang kono ki apane? Hah?
Kuwi asistene. Asisten. Oh, alah jibak. Kuwi sopir. Mas Eko ki kaya dicampur sari penak men iki lho jibak. Aku kaya lagi ngerti sayane Yahno. Ki dasare ya penak mesti jek promosi. Promosi. Murah meriah. Nggih. Menika kalian sone ya jembengkur ya, Mas. Jembengkur. Menika sone di ARS bagus, geng. Saking Mojong yen. Mojong kian kuwi jan yo gumbengkur pokoke. Nggih. Yeah. Dilajeng ya, Mas. Monggo, Yayi. Rina wangi dadi I'm not afraid.
Siti ampun kondur yen to. Nggih lenggah mriki riyen. Sik. Ya Allah. Anak buah poli mlumpuk kabeh, ijo-ijo blurah. Blurah pengkol. Butini balik sik. Butine. Timbang udan neh. Mriki riyen, Bu. Timbang udan neh, balik neh. Sak pupuh ya pungkasi. Ya Allah. Balurah iri ya kondur. Kasane tak trimo lalak.
konyo Sawiwi nadyan perih traneng ati. Ya Allah, ya Allah. Mugi Gusti paring apa padang kabeh lelakon urip iki. Yen diundur ngelentur ngerusake ati natyen mungsa polo tresnaning lu turun cati tiwasan dedowo loro diaturke langgame luntur wong ayu. Kadang karang taruna ke kita oleh semangat dik. Oh lah yo. Nyenggaki tapi ora ketok wong e. Senggake ning kono bengoke banter banget. Monggo. Sarangan Arseka Campursari Seneng Goyong ARS Audio Miwah HVS Video Shooting Lujeng Siang Pertamu Awi Lujeng Midah Ngetahkan Sawat Awis Kadang-kadang VHC Mania SSI Lujeng Hamir Sani
yen luntur wentarane ora koyo yen luntur tresnane tekan tekan ning atine Kemi ora sempat tak dek pian ne sak ben dino mongetan sametoke sak ben kepen sembahan pun sangat dek santai ngamboro ing awang-awang hanggelangut bebasan tanpa Wirakan
hawane iki barudan terus adem-adem. Kemulan sarung. Oh, oh. Terus piye? Turu ngimpi, petuk wong ayu. Petuk wong ayu. Tak lulus-lulus. Mbok lulus-lulus. Barang tangi bojoku trimo kaya ngono kuwi. Sik endi? Ha iki sing nomer loro klambi kuning wayah ngetor kuwi ra bojoku to. Kenayo ayune kaya ngono kok jenengan ki sih kurang terima wae lho Mas. Ayune kuwi nak tepak aku mendem, lah ra mendem ora ana ayu-ayu belas. Ning yo ora kaya ora kurang kaya ngopo nyatane aku karo Mbok Kliwon ki anak nganti papat. Papat Mas. Papat alhamdulillah. Tak syukuri awake Kliwon Legiwati wage karo sitok eneh paing keri dhewe cilik. Dadi dina pasaran kabeh. Oh, dina pasaran kabeh. Yo nekno ditambahi siji kas ben 5. Lah apa? Lah kan pasaran kan enek 5. Oh iya, kliwon legi paing pon sing rong enek pon ya kok tak jinakne. Oh dalane wis buntet terus kadu dikiret iki bar pisan. Amin jane. Ayo, Mbok. Sakini Arseka Eketipun Pakar Sani jenenganipun Mas Plorok Sekik Griha Taman Sari Pilang Sari Krampal Seragen Sineng Kuyung ARS Pak Haji Agus Ugi HVS Production. Lah iya. Oh iya. Eko ya. Saya kan bosen to berarti.
Pak Eko. Lha ya Pak Eko kan bose. Eko Gareng. Oh iya, kan manten iki ya Mas Eko. Nggih. Nggih, monggo. Diajeng Santi Prabu Tama ngaturaken sunggalang gamat-matan ngimpi. Nadyan aku golek duit ning yo nderek tetungo. Nderek duit karo nderek tetungo. Muga-muga mantren sakrone dadi keluarga urung tutuk kok. Lah yo tak amin. Yo urung hoo. Mantene ayo sapa jenenge ayo tebak-tebakan ayo. Sapa? Ayo sapa? Kowe kuwi MC-ne MC opo tok jenenge ditanggap bareng kok rapal. Agung Setiawan. Iya. Karo Vivi Peko. Kak karo Amelia Pujiastuti. Iya. Mas Agus sama Mbak Amelia. Sakinah mawaddah warahmah. Amin. Dan segera mendapatkan momongan Galo Mas Galo. Mesrane kan nih Mas Galo. Janggute dingene-ngene. Lucu banget nih Mas. Mosok dingene-ngene. Ku ndimen Mas dadi karo bojomu opo ya kok dingene-ngene iki Mas. Ngene. Aku sesek getem-getem aku cah sitok iki. Ora, kae lho Mas ngantene ngene-ngene. Mesra piye to iki? Halo Mbak Amelia karo Mas Ki. Aku. Elok tenan. Wah, ketoke. Muga-muga ndang duwe apa, Nduk? Anak. Anggere ngene sik. Nek tanda tangan ijab kok di anak ra mungkin. Kowe apa mudeng ngene-ngene iki? Tetep kudu ngene. Ki artine apa, Mas? Hah? Artine apa? Werkudara. Wis tau. Urung kok.
Anggur kudoro. Wah, nungguin nih. Nungguin aku nyanyi dah. Iya. Apa aku di live streaming saka dulur-dulur Hafiz. Iya. Wis mulai mlebu, Mas. Berapa? Mirsani Mas mantul, Mas. Ya, sip dari RCK sukses. Mas Kujak request lagu Bahagia di play, nggih, Mas. Ya, titip salam kangge kru RD. Ya, RD Jilid 1 matur sembah nuwun. Kidul Pombantar nyimak saking YouTube. Oh, makasih. Mas tolong setoran besok di Bima. Eh, kowe ndek utang to? Tuwean di utang ngono kuwi sampean kok bisa nyaure. Malah ra nyaur kok mati kok bisa. PSG Mojo Gedang Mas Rizal. Ya, ya, ya banyak banget. Wah, banyak. Bojoku ecek iki. Ki mau ngirimi foto apa yo? Separo tak warna ireng ngono yo apa yo. Ayo, bojomu bawa tempat jenenge Larti. Sing di tanduk. Iki lho. Ayo, andake bojomu nonton netrimi lagi meter sang sasi lah iki lah. Sing di to aku, alah aku sik tanduk. Kok mbak apa sih kok oleh ngono kuwi? Apa iki? Saru. Kok oleh niki Pak De Saru. MC tuwean elek kok oleh Saru ngono niku. Mboten bareng mungkin ndak mlebu neraka nggih. Pun duduk ayo sit down ayo duduk ayo enggak boleh melet ayo enggak boleh melet ayo anu sikilnya mingkup dadah aja mukok lo ya
Aduh, dia tunggalin. Yang beling tenan iki. Iki piyai kok beling. Duduhke gambar kacuk lho. Ki jojo nganu Mas komunitasmu. Komunitas iya. Astagfirullahaladzim, Masya Allah. Nungguin tak bu? Nungguin ya, ya ayo nungguin ayo. Apa kowe Hey.
gede duwur